Mudiar kowe. Sajak iki telat ngombe obat tenan. Wasu. Kowe kok kaya ula sawa nyebut. Sa. Ayo. Bar mangan apa to sak kowe? Pete. Hah? Pete. Meleto. Lah. Oh iki. Apa? Ilate nyabang, Mas. Dadi aku cerdasku dadi bodoh ya kumpul kowe kuwi. Mungkin. Bukan aku yang bilang kue kayak aso. Dalu. Ya. Kabare piye, Nduk? Apik. Mateni ki. Apa? Mateni ki apik. Apik. Bagus. Sae. Sehat. Sehat sedaya selamat. Pacange Mbak Limbo sugeng dalu. Sugeng dalu. Bapak Ibu sedaya sugeng dalu. Kalian sedaya ingkang wonten margi ngatos-atos nggih kula menyapa saking kamera kebak ning margi. Tulung nggih ampun nguyuh. Amargi bahaya. Lah kan margine munggah medun. Sik lagi iki lho sindan ngurusi wong nguyuh lagi iki lho. Iki penting lho. Engko nonton dagelan badhe gareng. Engko guyu kebingkel-bingkel nek nguyuh mesake sing ngisor. Iya, nek rasa makane weling tulung nggih mengke nek kebingkel-bingkel ampun nguyuh mesake mengke sik ngisor mengke ndak geno. Ambo sah. Mbak Elisa, sampean rasa perlu khawatir karo penonton wayang. Mligine piye kakung, upamane nguyuh sak nggon-nggon kuwi ora bakal kuwatir mergo wis nggawa obat. Oh, napa nggih ngangge obat? Obat apa? Obat abit. Cederek Mangayu Bagio nggih untuk Bapak Parlen. Pak Parlan. Sing salah kowe. Ngopo? Sing salah kowe. Sinden pilek kok mbok jake ya kowe. Lho iki sing ngersake Pak Parlan lho sampean maido aku padha karo maido Pak Parlan. Oh sing ngersake Pak Parlan. Oh. Oh apik sinden apik. Lambene garing. Mugi-mugi kula nderek jedongakaken tengaten kekalihipun. Mugi saged sereruntungan kadyu mimi lan miutuno. Langkeng lan engkal kagungan putra. Kandeng niki wau ketosipun Pak Parlan pengen putune niku kalih, ibu pengen putune 3, terus iku sing saka besan itu pengen putune 3, sing sijine ya besan lanang, besan wedok ya pengen 3, berarti sepro 3, 2, 3, tambah ya kira-kira 11 ya Mbak, semangat. Iki jane wong iki wayangan mau duwe gawe malah kaya wong arep mudu togel ae. Lah yo kan banyak anak banyak rezeki. Iya, jenengan Mbak Elisa karo Pak Parlan wis diinteni. Piye carane iso nglipur warga masyarakat wonten ing mriki Taman Arum. Kula bahagia sanget saged sowan mriki. Ora ana basa kok bahagia iki. Jawa. Ya Jawa ki bahagia ya bahagia aja Jawa bahagia. Bahagia basa Indonesia.
Jawane. Iya Sa, bener. Kowe aja ngengkel. Kuwi lek diapa kuwi diprotes kaya banter omongane. Wis banter aku ora mudeng. Tenan lho kumpul Elisa 3 dina iso stroke lho aku ngene. Aja ampun Aja. sentro pate kare. Heeh, dadi bahagia. Yo, Mergo? saged sowan wonten Parang tapi ki dudu pantai. Pak. Parang. Oh, kalak Parang pantai iki Yogya. Lah iya ning Jogja Parang iki kabeh pantai Parang Tritis, Parang Endok, Parang Kusumo. Heeh. Ning kene Parang tapi taman. Taman asri. Taman Arum. Lah iya saking asrine tumbuh kembang dadi arum. Pinter cerdas jagene. Wah, kok cerdasku ya aku cerdasku dadi bodoh ya kumpul kowe kuwi. Ora mudeng ya omongane Elisa. Ora asli, sik. Piyayi kene lah akeh sing urung ngerti Sa. Napa Kowe iki jane jenengmu sing dawa sapa? sing dawa? Heeh. Elisa. Wediar kowe. Sajak iki telat ngombe obat tenan. Lah Maksude dawa ki dawa. kaya aku gareng ning nala gareng dawane nala gareng. Lah Elisa ki ana Elisa sapa apa Elisa ki ana sambungane ra. Oh, ana. Apa? Elisa Orjarus Alaso. Hah? Elisa Orjarus Alaso. Tak kei 100.000 yen cetha jenenge sapa? Ngerti? Sapa? Elisa kowe kaya aso. Oh, aku koyo Kamu ning aso. aso kan nyawang gareng to mau? Iya. Lah iya, lah iya. Aso itu apa sih? Hah? Aso itu apa? Hewan itu loh. Kukuk gitu. Oh. Mungkin. Bukan aku yang bilang kue kayak aso. Aja dibulan baleni. Aja dibulan baleni. Saru. Padalang lo. Ora. Bukan aku lo. Aku rasu ya Sa. Lah apa? Kirek. Duwe cilik awake kok. Anu saiki asalnya dari mana? Asalmu saka ngendi? Ah, nek mbokku kan sekolah Lembelu. Mbokku kan sekolah Lembelu. Mboke terwelu. Trewelu ki Oh, ya bosok. Dek iki nek. Ya wis ben wong asu iki budhek kok. Mbokku saka Lambi Elu. Lambe Lu. lu. Nah, Kok lambeku? Lambe lu. Cok. Lambe Lembelu. lu. Lambe lu ki ngendi? Daerah Sulawesi Tengah kono. Sulawesi Tengah. Ya. Sulawesi Tengah ki nggone ibu kotane Martil ku ya. Kok Martil? Ibu kotane Sulawesi Tengah ki Martil. Kok iso? Sakit piye? Palu. Ya Lah ya aku wong ngampun nek lahir di Palu. Ya. Lawas sih lawas. Rupamu ayu. Ayo. Wis aku monggo mau. wis monggo. Kelingan aku. Cek, kula remen sanget. Lah ning kula niku mboten payu-payu e. Kula niku mumet mergane ndelokke nek Sik payu, tembung payu ki tegese piye? iki lho nek ndelok wong manten ngene kan aku ki iri. Karena kan kok Oh. wis mantenan, aku ki saya tua tapi ora payu-payu. Loh, gak. Carane gampang, kabeh ki nganggo cara supaya cepet payu. Piye? Kene tulisi diskon 50%. Ya ora kok dijual Padahal wong murah ya dodolan ora ora. ngono. Masalah iki ribet lho wong mantenani penyatuan dua keluarga siji. Betul. Kurang kok karaktere wong loro iki nek pas pacaran wae iso di alem-alem kok to manis-manis ning arep. Betul. Tapi nek wis dadi bojo, mesti wong maido ngono to. Susah lho aku ndelok status Bu Kesi wae ning Pak Cahyo contone. Piye kok sik Wis kowe meneng sik iki jero jenengku kok. Iki urusane bintang tamu. Iya. Wis kene. Kene lho. Aja Aku digagas. mencari contoh sing wis manten. Wis aja digagas. Diem. Contone mau nggo Piye, status storyne Bu Kesi. Kesi karo Cahyo Kuntadi. Dino iki banget. Piye? Pak Cahyo jenenge wong dadi bojo ki angel ya. Wis kesel sing wedok, kesel sing lanang sok kesel. Pak Cahyo wis mencoba untuk ndagel. Heeh. Le ndagel ki nyopir, ndase dine tas kresek. Iki mau sirah ya Bu. Sirah kok. Oh iya. ndas. Sirah itu Mosok dalan Sa. ndas. Kowe wis aja saru udu ndas. apa? Polo. Wah, polo nipon. Dipari tas.
Mustaka. Fustakonipun niku diparingi tas kresek karo ngene iki. Lah kok nyatatuse Bukesi, kowe iki ndagel apa to, Pak? Ngono. Disepelekno wis ndagel kaya ngono. Padahal ki wong lanang wis kesel-kesele ben menyenangkan istri lho. Ana akibat ki mesti ana sebabe. Sebabe? Kuwi sok uga mau bengi Kesi njaluk ora dinehi. Oh, no. Lah terus ning yo kuwi lho abute wong bebojoan. Nek aku dadi Bukesi Upama aku dadi Bukesi. Lah iki kan ana tas kresek to. Upama iki aku mencoba sik mau ya. Ampun sewu Pak Yoyo. Niki to jenengan etok-etoke nggo kresek. Ngono. Kula dadi Bukesi jenengan kan nyopir. Upama kowe ra ayu negah. Lah, upama ngono kuwi to. Nah, iki tak status, tak story. Wes piye to? Ngene iki iso kaya Batman to. Ya ampun, sayang, kowe kok lucu banget to. Kiyo, lah ngono nek aku dadi Bukesi. Respone. Ya, aku dadi Batman lho. Aku ambungen. Coba-coba tak jajale nganggo kresek iki. Nek aku ngono ayu ra nek ngene. Piye sayang? Cantik jan kaya suster. Nah, ngono kuwi lho. Heeh, suster ngesot. Ora Pak Parani nanggap wong loro kabeh ya. Napa? Ya aku tak menek dulu lho. Waduh. Iki jane polahe kok ngopo to bejegi? Lah iya. Ngene lho, Sa. Sing ngapunten. Ya aku wong tuwa mung ndongake kowe ndang duwe bojo entuk jodoh kaya temanten Mbak Brianti karo Mas Watan. Harus berani melangkah karena minangka kepercayaanku agamaku. Penting ya. Nikah itu harus dilakukan oleh setiap muslim. Oh, ngono. No. Ben iso duwe keturunan ngono. Betul. Nyambung keturunan. Oke, Mbah Karen. Ngono. Ya saiki nembang dintani karo Pak Parlan usane. Nggih, nggih bawa nggih. Oh, komplit no. Komplit nggih. Lah wong kaya ngene tambah 150, Pak. Loh. Kok sik kowe iki becak apa piye? Kowe yo suara omong kuwi kok ngene mbok kok nembang yo apa cetha? Loh, Giri Lusi Janma tan kena kinira. Giri iki gunung, Lusi sinden Ponorogo. Ya. Oh, rungokke dhisik. Ya, wis delokmu buktine. Nadyan wujude mung peksi. Sesek curiga aku. Ngapa? Meleh to. Lah. Oh, iki. Ngapa? Ilate nyabang, Mas. Dadi yen ngomong nganggo ilat sisih, yen nembang nganggo iki dadi iki cetha, kandel sisih ya, Mas. Heeh. Kandel sisih. Kaya ula ya, Mas. Ngene. Iki ora enek sing bejaji berarti. Apa? Iki ula kowe kirik. Ya wis plek dulu sesama kewan Iki kurang munyuke. Ora aku ora melu aku. Ledek ketekke kirik ula munyuk. Ya bener. Ya sa. Iki tak tarik garis kesimpulan. Apa? Pawaan apik, rupa ayu, swara becik, pendidikan dhuwur, kok ora ndang entuk bojo, koreksilah dirimu sendiri. Kudune aku ngoco ya. Ngoco. Yen pas aku ngoco iki kacane pecah 1000. Yen pancen kaca pecah ngilu banyune blumbang ta lho. Sampeyan Mbak Elisa iki lak favoritmu lak Bukesi. Iya. Nah, perkara jodoh nyun prisa Bukesi. Bukesi. Heeh. Biar dapat jodoh itu gimana? Ngono. Serius. 2000. Serius. Biasane yen aku mbiyen ndonga ning ati. Aduh. Aku sadurunge entuk dheke aku wis sembatin, ya Allah. Karo bojo aja dheke ngono. Kowe iki ngisin-ngisini. Karo panjenengane kok ya dheke. Ora ngajeni dheke sadurunge entuk batang kuwi Aja ngono keprok to. ora.
Kakang Cahya Kuntadi. Sing apik karo bojoku. Iya. Sadurunge aku pikantuk panjenengane Mas Cahya, aku mbiyen batin, ya Allah, kula pengin ya Allah benjing menawi tiba jodoh kula, teka jodoh kula. Kula pengin banget dirabi kalih dalang. Jenenge sapa-sapa gelem aku. Mutiara kowe. Garis sawah underline italic bold. Aku lagi ngerti iki. Sementing dalang ngono to? Dheweke iki lha ngono kuwi mbok rasa golek aku golek dalangan pedah kae. Ya ora ngono. Wong iki cita-cita kok dalang ya dheweke ngarani lak tegese disiki kersaning Gusti. Kan kula dereng rampung lek matur. Lah iki lho dirungake ta bojone omong ora tau dirungokke. Benjing menawi tiba wekdal kula pikantuk jodoh ya Allah, mugi-mugi kula pikantuk dalang. Betul. Dalang kae lho bocahe sing tak taksir. Adik kelasku sing kacek 3 tahun nang ngisorku jenenge Cahya Kuntadi. Dadi ceritane aku ki entuk brondong ngono lho, Sa. Mutiarane. Ki dasi entuk brondong, kowe entuk marning. Jadi keluarga jatuh. Anak-anak kacang ya. Wah, wong jodoh ki wis dipestheke karo Gusti. Meh kepiye wae entek-entekane ya ketemu. Nggih, alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi lan kula nyuwun pangestu panjenengan sedaya para rawuh ingkang sami mirsani njenengan dongaaken Pak, Bu, anggen kula jejodohan kalih Mas Cahya Kuntadi awet ngantos kaken-kaken inan-inan nggih Pak, Bu. Sebab ngeten, matur nuwun, sebab ngeten Pak, Bu. Mboten gampang dadi bojone dalang kondang tur ganteng. Betul. Nggih to? Isine niku teng ati niku lek mboten kuat imane, ngrujut ati, panas cemburu. Contonipun. Niki wau lagi sonten mawon bojo kula lek ngelem gandrung kalih Elisa pun pen pinten, ping pinten. Aku nganti nyunggi kompor aku. Wes. Pripun iku, Pak? Wes, Sik Bu Kesi. Orang ngomong. Wes. Lho, Piye? Sik to. Sing jenenge wong lanang lek gelem ngakoni kabeh Yai Kakung lho. Lek ngerti Elisa niku ayuna mboten, Pak? Aku menikmati dari kecantikannya dan keluasannya untuk membawakan tembang. Apakah itu enggak boleh? Nah, stop. Stop. Panjenengan mirengaken piyambak Bapak Ibu nggih, dados seksi kula to. Piye bojo kula lek ngekon Elisa, aku ndang to ambungen. Mongko ning ngarepku lho, ning ngarepe. Iya ta kowe? Wong lanang apa kowe? Kita luruske iki. Wes dadi fitnah. Ora usah dislonjorke kok dilurus. Kok iki Elisa. Aja slonjor kok lurus. Kok Elisa. Apa? Pomo tenan tak ambung gelem ora? Ora lah. Lah iya ora gelem, mung sing gelem aku tok kok ya ngopo. Kan ra kelakon akhire. Keyakinan, kono yakin aku ra yakin. Lha ya aku rungokno Bu Kesi. Tur ya Bu Kesi iki Elisa kok anggap sapa? Anakmu dhewe to? Adikku. Lah ya adikmu berarti padha karo adikku to. Apa salah Kat. Banyak kakang makan adik. Ora tau nonton YouTube bocah iki. Ya sa, pacarke sa. Tapi bercanda nggih Bu niki wau sumpah. Bercanda kula. Iya, senajan to kowe guyon ning aku nyunggi kompor. Serius. Ngerti ra nyunggi kompor? Nyunggi kompor niku napa? Panas sirahku kebul-kebul. Ngene lho sa. Sa, dadi ning dhuwure Bu Kesi enek kompore, terus dikei panci enek supermine. Bacan saya to, niki mboten kula nggih. Kowe donga tak rewangi donga. Nek yen donga tok ora iso, tetep bojomu, bojomu mesti mencar ono rene. Sesuk bojomu dicor separo kene. Ora iso pola. Kula sejatosipun ikhlas. Dadi pancen resikone duwe bojo dalang kondang, ganteng niku nggih kudu jembar atine. Tak ewangi. Pikirane kudu dawa. Tak ewangi aja ikhlas, nesuwa. Gak, niku aku ngomong guyon. Ora. Aku dadi sengkuni pokoke dina iki. Aku ngerti ngopo to gareng nek ngompori aku. Mergo pancen biyen tau ngesir Kesi, biyen. Nek ditutup kuwi lakon biyen wis. Saiki nembang Mbak Elisa ya. Nano. Wasu. Kowe kok kaya ula sawa nyebut. Sa. Ayo. Bar mangan apa to sa kowe? Pete. Hah? Pete. Aku rung entuk. Engko ya pariki tak wae. Jaluk pira petene? Loro Loh, aku njaluk paparan durung diparingi kok. Wong sing juragan pete kono kok. Wong kok. Wasawenggan kula lana
isi podang jenar ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tamba sawangan ngene iki piye sawangan iki aku cewek nah iki kiriku lah mau cara kiri kan ngaku sendiri ning ono wong wedok kok mlaku-mlaku karo kirik iki ayo kan jalan-jalan gitu sama jogging gitu lho wis ora nyedak kowe ora patek ngene Mbak Elisa jenengan sinden viral namun di Kuntadi Channel juga ada Ratu Podang Kuning tak sawetke ya yuk Om ngene Mbak mumpung wis rampung oleh ujian oh iya selamat ya wah wis rampung iki Ratu Podang Kuning. Wah, edan. Aku tumenggung Podang Kuning. Lah gareng kenci. Kenci apa petik ora tekan kok kenci. Sik. Kowe jare Ratu Podang Kuning to, Nduk? Nggih, Pak De. Pak, Ya wis ora apa-apa wong ngajeni. Jenengmu sapa? Gen ditepung piyai kene. Nami kula Umi. Oh, Umi. Umi ki ibu ki? Nggih. Ora, selanjutnya ono ora kaya iki mau Elisa Kakus iki. Elisa Karus Kakus. Lah ya pokoke kuwi jenengmu Umi sapa? Umi Hafifah, Pak. Umi Pak. Hafifah. Oh, Umi Hafifah. Bocah endi? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, Ponorogo. Endi kono kok? Kono. Ponorogo. Cedhak omahmu. Nggih. Sekolah. Nggih. Nang ndi? Ten SMKI. Oh, SMKI seni. Nggih. Sik ngomong-ngomong yen kinmu genah ru kuwi wis dipacar ru. Ayo ngaku diseni danyange kene lho. Ayo. Nek sampun pripun, nek dereng pripun? Jangan pertanyaan dijawab dengan pertanyaan. Pertanyaan jawablah dengan jawaban. You know. Ya ngene Om jujur lek kula pacare sing meking ngono ora apa-apa. Mboten. Kok mboten? Mboten. Lara lopo karo aku lho kuwi bocah kuwi. Oh, ya wis duwe bojo ra duwe bojo sing penting ngangsu kawruh ning Solo karo ngangsu kawruh nang Bu Kesi lan Pak Cahyo Kuntadi ya. Nggih, Pak. Wis, kono. Ya, Om ya. Bisi ana ya engko bareng berdua engko lek dangdut iki dangdut langsung aja. Langgam sik wae engko dangdut sampean njogete kudu nyuntuh Mbak Elisa. Nggih. Dadi sing dadi herdere Mbak Elisa. Kok herder to leader? Oh iya leader. Herder ya asu. Sere. Ah, berarti aku No. Oh, tak kira untuk ngempek. Ya, Umi Afifah. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Luyuran aku lek sing tak sayang. Bangun di tenggonmu goleki ora krasa esok awan
karo apa sing dadi apa lagak lagune. Jogete Mas ya. Piye? Kon kembangan terakhirmu lho nganggo lho. Wah. Lah kan nganggo ngono lho. Lah kan ngono sesuai. Lah aku ya ora ngerti kendangane iki Mbak Elsa kene ayo. Sing nggon tawa mau lho, tawa. Kira tawa iki mung mene lho. Lah yo jajal. Ayo coba yo. Iya, Pak. Sesek nganggo ngunjukke barang apa? Kan penak jos ngono lho. Oh, jos to. Rampung ya diunjono. Oh, lah yuk. Elisa. Iya, maksudnya tuh kalau udah selesai itu diunjono. Dan pindah gol. Pindah gol. Wah, Ya. Elisa jan. Tandangnya apik, suarane becik. Wah. Rupane ayu, gampang diapusi. Ya ora kuwi ngawur ki arepe dokter lho iki. Apa ya dokter ki ra iso diapusi. Pinter mau diapusi ngerti mek gur wis ben. Nah, berarti lah ya saya tetep iso. Iya. Kayaknya saya mumpung di atas kalian menyampaikan ada saweran dari Sobat Ngebiar. Mana? Nanti enggak ini di tempatku, rekeningnya mlebu nggonku. Maksudnya. Iya, neng kok kan nggenku ya tak lebok ning nggonmu yo an. Oh ngono. Lah, Nggonku dulu sing dilebonkin. Lah nggonku ning ndi? Cepetno lawang. Ya aja. Piye Mbak, piye monggo. Ya dari Sobat Ngebiar tuh tadi yang penting ada duet Elisa sama Bu Kesi sama nanti Elsa sama Sinden Madangkara Bebas. Yang satu nanti lagunya yang lembut-lembut sama Bu Kesi, yang satu lagi Ninggal Katresnan nanti. Jatil. Oh iya, sing lembut-lembut sing halus-halus. Iya yang lembut. Iya rumah sapu Apa? Gambir sawit. Ora. Dodo. Ya wis anu karo mbakmu karo marumu Oh, ya. sama kakak aku. Kesi, ya. Di. Iya. Wah, karo marumu. Kebomu. Macul ngono ora spontan ora. Ora aku tulus saka tak batinmu. Aku gelem ngadeg anggere aku dipapak. Sing mapak sapa? Papak tembang no masane sampean. Oh, tak kira papak ambulan. Diwasa karo tak paplok. Dipapak sepot no. Wong ngadeg kono kene wae dadak njaluk dipapak iki. Ya ben to wong ibu negara ya ben. Lah, masa ibu negara kok ngadeg ora dipapak. iya. Lah Bapak, jane aku wis tuwek aku rasa ngadeg titik aku tak linggo wae. Ben Elisa karo Diajeng Chandra Mulia ya, Pak. Engko enak dhewe wong Sobat Ngebiar ngersakne ngono kok ya. Setuju to. Iya ta? Iya. Dadi men cetha lho ini lho. Lah aku wis tuwek lho, Pak, aku isin ngadeg ya awakku jebrot kaya ngene. Tuwake malah santene akeh ra apa-apa ora ya. Padahal dari tadi udah lihat streaming loh. Ya ampun, saku ki manis tenan ya gitu loh. Tukung ya Bekasi. Ya. Wake wake wake, wake wake wake, wake wake wake, wake wake wake. Angan bebek pinggir Awas. Ho! Ho. Wake wake wake, wake wake wake, wake wake wake, wake wake wake. Nuwun sewu, Pak Dalang. Penggoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Garwane pung Kakang Kesi. Awek. Wong Boten, bojone boten. ngadeg kok padake bebek iya. Mboten kula gah digandrung ning kene. Aku kadung lara ati, kadung nyunggi kompor. Bener. Aja dipateni kompore. Iki tekan Iki omah. mau mana mung bercanda lho saestu. Bercanda. Iya, ketoke guyon ning kene ning kowe ora sadar to, Sa. Nadyan to bercanda ning kan asine ya dhek lek ditenani ngono, lek gelem. Kowe ya gelem tenan. Tetep wong lanang iki apa? Ya aku kan sapal. Wong lanang ki wah ya. Heeh. Lho ya ora. Ora. Aku Aku sa- latah ora. Aku sapal. Aja karo ngono watake Bu Kesi. wong lanang. Elisa iki kaya adikku dhewe, adike sampean. Alah gombal amoh aku tau ngerti no. Ngunangi SMS-mu karo cah wedok kono. Oh sik sinden Konangan ping 3 Neng lek ora karo Elisa, yo. sinden Mbak Kesi, Iya. iki aja curiga nyang Mas. Betul. Karo, aja wong iki golek duit. nggih betul. Aja nglenggono.
Betul. Aku iki pelestari budaya. Wah, Betul. merdeka. Ora dalan kaya Mas Kun tadi aku kekas mruwat. Betul. Mung wong songo ki ora nganggo sinden yo oleh duit aku kok. Oleh duit kok jalan-jalan iki. Ya. Aku soleh karo entus dikon Betul. gak oleh karo entus. Betul yang Berarti Begawan. ditangkap demit. Nggih. Nggih. Iya, Yang. Matur nuwun, Eyang. Nggih dileke yang Begawan kudu manut. Nyuwun sewu, Eyang Pleret. Menika namung guyon. Niki Gojek, Mbah. Gojek. Mbah Gojek. Gojek Niki mau. romane Cahya Kuntadi kali Kesi niki nggih ngeten niki. Nah. Niki ngeten niki mengke ngerti-ngerti meteng meleh. Wis. Anak wis papat cek cilik-cilik. Loh, Apa? apa? Jare Pancasila. Mbok kowe dhewe. Hah? Oh, bojoku wis tak Nembang colok. apa Cahayu? Nah, luntur ya, Bu. Oh iya. Luntur. Iya, lah iki dadi Rambut ketok. lembut. Ora Sasmito. Saderenge. Sasmito. Luntur katresnanku. Sasmito. Elisa, Kak. apapun yang terjadi, mohon maaf saya ingin menyampaikan sesuatu bahwa Elisa ini adalah salah satu sinden milenial yang menjadi kebanggaan saya. Aduh, makasih. Arab milenial, Arab milih midun. Kakak sing sewot apa, Den? Hah? Kamu yang sewot? Lah, ora sida Dados padu. ngeten, boten saben sinden menika nggadahi gelar magister seni. Napa malih Mbak Elisa menika sak menika saweg kuliah S3 atau doktor. Menawi wonten tugas-tugas kampus ingkang magepokan kalih seni budaya, mesti Mbak Elisa menika wawancarane kalih Bu Kesi tentang sindenan. Aku tau ngomong ambek awakmu to. Aku ya tahu loh, aku tahu kan. Piye. Pernah Zoom meeting ya? Karya-karya di Iya. masa pandemi itu. Waktu di Itali Ah, itu iya, itu bersama kan. orang Itali. Iya, itu juga AA atau itu. Iya. Ya. Bojone arep direbut tok dilem ya. Salah satunya adalah ini yang saya sangat senang dengan Elisa. Jadi dia itu salah satu wanita yang ingin mengangkat harkat, derajat, martabat Waranggono, di mana sebenarnya Waranggono itu juga mempunyai peran penting dalam kehidupan bermasyarakat ya Elisa. Betul sekali. Salah satunya contoh satu, pesinden itu mempunyai jasa besar sekali tumrap perkembangan agama Islam, penyebaran agama Islam di Pulau Jawa Pak Dalang. Nah, itu salah satu artikel yang ditulis Elisa dalam tugasnya di sekolah Wih, itu. dirungokke. Ya. Maka Ya, dari itu, ya ini kan tegasnya komplit antara Bu Kesi karo Mbak Elisa. Suara yang dilantunkan sinden tidak akan merdu kalau tidak menggunakan sound system. Sing jenis sound kuwi mesti enek bass, enek treble, Ya. toh? Ben komplit. Betul. Sampean Bu Kesi bass, iki treble. Ya. lah. Ah, ora iso murup tanpa ana setrum. Aku setrume. Sek, arah pembicaraanmu arep nyandi iki. Sound system. Apa lha kowe arep ndi kok ana bass ana triple? Maksudmu terus dua-duanya kamu pakai. Yuk. Emang dia mau. Loh, aku juga mau. Oh, Sek, lanjut. Jadi Waranggono menika ternyata berjasa besar bagi perkembangan agama Islam. Berarti awake dhewe kudu bangga El ya. Betul. Dadi Waranggono iki kudu bangga ping Bangga. pindhane. Kalau remeh ya. Dadi sinden kuwi cucuk timbangane Cucuk. derep. Iya ra? Betul. Betul. Saiki coba aku yang derep sedina apa nganti 500.000. Ya. Ora nganti yo. Ngono kok arep orang ngono kok arep disepelekke dalan. Ngopo kuwi? Ku mestine yo Kasih ngono. kayak gini loh. Ping telu, Ya. Pesinden melestarikan seni tradisi, Tradisi. dari zaman nenek moyang ngantos sakniki. Yen ora nek sinden, yoga-yoga, dalang kuwi ya kesepian, langut tembange. Sapa sing sepi. ngancani? Piye iki? Sapa sing ngancani? maksudnya piye? Mbah. Aku ki pokoke anggere ana wong nesu tak ewangi kok. Dadi sinden menika ngrenggo endahing gending, Luwih. ngrenggo endahing pakeliran, nggih to. Ping sekawan lumantar sinden menika ugi berjasa inggih menika Napa? menyampaikan pesan-pesan moral kehidupan. Jadi penjenengan mirangke cakepane tembange sinden niku wau menawi jenengan sadar niku mulai, oh ternyata sinden niku tak ubahnya sebagai seorang dalang, Kuwi. menyampaikan pesan-pesan moral kehidupan yang Dirungokke. sifatnya universal. Dirungokke kurang Ya pinter. aduh, dari penjelasan Bu Kesi luar biasa ini idola. Kurang pinter apa Awal bojomu? aku mengenal wayang ning Bu Kesi idolaku. Jadi Contoh, saat ini jenengan preso mboten? Yo mas, gones.
Jarwa muda mudane Sang Prabu Kresna. Kresna. Ya to cakepan sinden. Cek. Mumpung anom ngudi sarananing praja. Jarwa muda mudane Sang Prabu Kresna. Apa? Entuk dene mumpung anom ngudi sarananing praja. Ini kan pesan moral. Ayo mumpung awake dhewe isih anom ngudi sarananing praja. Ya ta? Iya, Piye? pancen bener aku pancen saiki anomku tadi. Elah. Oke, saiki nembang menghibur marga masyarakat. Oh, apa Ayo, ta, Mas Bu? Gareng. Oh, wis to. Langgam luntur sedih. Lah emang kowe diputus pacarmu, Nduk? Enggak, aku cuma suka aja lagunya. Iya. Bagus. Heeh, aku Sing ya. gawa mulai ini siapa? Ibu dong. Oh iya, terus awake dhewe gentenan ngono ya. Iya Kan? no, gentenan dadi Iya, kudus. mbok wek sik terus non. Sabar, sabar, sabar. Titenono, sesuk nek ngomong ora tak gek teh. Titenono. Aku seneng aku susu. Ayo. Sabar, wis ora. Innallaha masabirin, orang sabar kekasihnya Allah. Ora, sekali merdeka tetap merdeka. Sudahlah. Iya. Sudahlah. Yang lalu biarlah lewat. Yo. Yen diundur ngalantur ngrusakke hati nadyan wasa tresnane luntur ngon jati. Kita bareng ya Cahayu. Tiwas andhetuloro. Tiwas andhetawa lara. Wis ngerti cah loro do rukun ngono ya aku wis kaya swarga ora. Ha, iki tak tokokne dadi dek. Padake jaranan ae. Yo. Alisa dhisik. Wong Luntur. tuwa kari nyawang. Ora kaya wis nuntur Ibu sepuh. Ora
dong. Kita damai ya, Bu. Halo Kes, aku ya aja dadi atimu ya Kes. Wah. Terima kasih. Omone emosi sik metu. Ya wayang kulit saiki sindene ayu-ayu. Ya no, pancen Sing ya. sinden sing eleke dibalsem, Don. Ya Mas, disi ana. Pasitoti saking prawinases ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe. Oh, lanjut Mbak Uun Febriandari sarjana seni menika asli saking Bonsari Madiun ingkang anggadhahi putra hebat tulis Sindu juara. Jos Mbak. Seneng ya? Nggih. Nah iya marem nggih. Mboten montra-montra. Lah, nggih. Oone bojone kaya ngono. Bojone saiki kan jebolan Saulin. Loh, Mbak Un lah garwane Mas Naryo. Iki nadar pancen lek tulis Sindu masuk 5 besar, engko sing kakung gundul. Mula gundul saiki. Yo, Mbak Un ya gundul yo an. Ya Pak. Utuh lho. Nah, liyane ya sing gundul. Mboten kok, mboten gundul kok. Ora kae. Ha iya. Ra melu aku. Ya Un. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun iku cagak agama pakartikang luhur. Ya Ti, emang ngono. Mbak Hajah Tutik. Gajah kok gajah to, Pak? Hajah. Ketok-ketoken. Gedahke ngadohke tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin. Cah telu bareng. Bejo untuk nyo akhirat. Ji rok lu. Bejo donya Monggo pepiling karya Abdi Sulu Ki Haji Anom Surata. Dados. Por